pawongan ora teges aku tambuh lawan kowe iki ora. Ning lagi sepisan iki aku mangerteni ing tengahing alas ana pawongan papat cacahe. Sopo sing dadi arane? Manoki wae. Aku Suryodana patih saka Argopuro. Patih saka Argopuro. Waryanto putra Argopuro. Waryono, Waryono. Waryaka. Waryaka. Kok baleni sapa? Lali ya. Lho, lali piye to? Lagi pertakon kok slali. Lagi wae tetep mungal. Kosok baline. Kowe sapa? Diwanohke aku Sutresna. Wong saka Tanjung Anom. Sutresna saka Tanjung Anom. Bener. Nganti tumapak Tapel Wates Argopuro. Mengko wigati apa? Nganti aku tumeka ana ing Tapel Wates Argopuro. Merga dina iki aku didadekke senopati perang kang supaya ngadepi para senopati perang saka Tanjung Argopuro. Wis kok mikir, kowe dadi senopati perang. Merangi Argopuro. Bener. Wis mbok pikir. Wis tak pikir, wis tak pitung. Coba sawan. Kabeh iki wong Argopuro. Kowe mung siji. Kok bakal merangi wong Argopuro. Soroh nyawamu. Nadyan to aku wong ijen. Aku ora wedi ngadepi kowe wong papat. Ngono. Yen pancen kaya mangkono. Teter kaya ngono. Pengen ngerti kaseten wae. Bos, hoi. Kriwikan dadi grojokan. Woi bocah, munggah ana ing Tanjung Anom. Lakon ape tak leh kok mbok amuk ae. Suwe ora suwane cabean malah diajar. Aduh. Kepungke dadi Candrana. Puas. Candrana Manggala Yudha nomor 2 ing Tanjung Anom. Ngomong apa ndak? Dikdaya Gaduk sugih nanging kenapa angger duwe bojo digondol. Wes. Jalukane wong wedok-wedok ya ora tak turuti ngono wis. Ya wis pokoke berkah barokah nggih Bu nggih. Alhamdulillah tahun iki aku iso melu ngalap berkah. Bae Randu Agung muga-muga kabeh pinaringan slamet. Ana Candrana kudu ana to ganjel to. To
Sidono. Adito Sidono. Adito Sidono. Kondang Mudi. Cabean mentok cewek dadi rasida. Lah sing masak ning kono mang kok edan karo kowe. Edan wong bareng aku bandang. Ya. Wes. Ora ngono, Adito Sidono. Iki Kakang kan Tak akoni kowe iki pancen wong digdaya. kok Wong iso? jaduk bleguduk. Mergo apa? Ana ing lakon iki. Iki ana apa? Iki dene apa geger dhewe? Kuat. Puas. Apa nih sing kualik? Sing kualik kayak gini lho, kualik. Nah, ngene lho bukine. Apa-apa Adi? Ya piye Kakang? Wong taun sesuk ya ora ditanggap kan. Kualik piye? Aku sing kono. Ya. Buntut. Ana apa to Adi? Jarene buntutku kualik. Lah kok gabang wong. Oh alah jebul. Duwekmu kuwi dawane semono ki. Nek nggonku sakmene dawane terus tak kon COD. Ndah epong umpama biyen kowe iki iso entuk bojo. Gini ya. Wah. Mesti malam pertama semaput, Din. Kok iso semaput? Dawane sakmono. Pikiranmu iku aja elek. Gatekno wong kene. Iki ku gak ngono. Lah iku apa? Iki jenenge pusakane Tosidono, jenenge puser kliyer-kliyer mblenger. Aku kok bayangno yen semono tenan terus piye polahe piye. Loh, iki kadek gayane tamakno Gunung Jubruk Segorasat, tamakno wong wedok meteng. Saru Adi, tulung Adi cekakno sik wedok jagongan. Kedawan. Layak mlakuku rada ngene. Tak bundelane. Pancen Adito Sidono niku kondange magilo-gilo. Ndi papan yen to maju perang. Ana Candrana mesti ana Dono. Malah persis di cuwilik kok melintir ngono lho. Piye? Mah, kini ya saru. Lah terus tak kondi wong iki terahe udel. Singgano sik. Singgano. Ya. Lah wong perkara ngene wong wedok-wedok ya njaluki ya. Iku sing sendar monoke ning ngarep ngono. Digenti ora gelem. Nek ngene piye?
Si Abu kowe mesti mbayangno sing ora-ora. Tenan itu mulai niliki nggone bapak. Kok ora kaya nggone sedot. Ya wis, Adita Sidana, Piye Kakang Candrono? damar mancung dinupet. Kowe arep takjak omong-omong. Ayo omong apa bakal ladeni apa penjaluk? Lah kowe lemu mlaku kok kaya ngono. Lah kok nek tak rapetno nyenggol-nyenggol terus siset. Gak bahaya to. Mah. Iki lho satu kabeh dikemah-kemah karo kucing. Diarani iwak layur mboko. Ati to gek iwang. Ngomong ngegas. Adita Sidana. Piye Kakang Candrono? Dinding gon yen to kowe kelawan Hei. aku. Iya cene kene. Tamoni. Kok iso mlaku rono iku ora apa. Ora kesoting kowe. Niki lho tengah kene ra kesoting. Dinding gon yen to kowe karo aku maju perang, mesti ora tau ana kalahe. Mesti menang. Mergo apa? Aku Digdaya, kowe Digdaya. Aku ya Digdaya. Aku bebasan dadi Gatotkaca ing pewayangan. Aku dadi Parmiti. Lho. Sing ganteng dhewe iku lho, Pandhawa Sarmiti. Wayang ki ra ana kok Sarmiti. Sing iki lho, Kakang nek omong ngene iki lho. Permadi. Iya tunggale jangan nongko iku lho. Apa? Jangan nongko. Janaka. Jangkrik. Lah aku gak mudeng wayang kok. Kowe iku iso ambles bumi. Oh, kaya adine Gatotkaca. Ah, Sukarjo. Aku dadi Sukarjo. kowe kowe dadi Sukarjo, aku dadi wong Klego. Aja. Gobok kancane selamat. Antarja. Ya Tarja. Antarja Sukarjo. Oh alah gobloke. Ya aku ra mudeng wayang kok. Ya Aku iso dirgantara. Aku iso dirgantiri Ambles bumi. masuk tanah. Lah, janji ketemu mungsuh sirahe tak gawa munggah, Sitile tak betok mengisor. ora bakal iso menangno kowe kelawan aku. Iya, Kakang. Mula kanthi kuwi Piye? nganti tumekane iki kowe karo aku intine munggur perang karo perang tok. Cocok. Kapan lentuk bojo? Loh. Bojong ijeh anyar enom masa ameh mbok ijolno nek. Kakang Candrono bojong kinyis-kinyis lho. Lagek 23 tahun mosok kurang puas. Apa kowe ameh golek bocah TK PAUD? Adi, Dalam iki lakone Candrono urung duwe bojo. Sosidono. Uga urung duwe bojo. Bun, ini hanya cuma lakon ya Bun. Delok streaming bojoku kok. Masa? Muka mulai terus turu mengkurep gak kato aku. Lawang bojo turu mengurepe kok bingung. Nek aku ora bingung. Kok ora bingung? Brosoti kolongan mesti kena. Aku gak mau dipan gelar layar. Aku tau ning dipan kanggo wong loro sempal. Malah tanggaku do metu kabeh. Perkarane Mak biak langsung apa dhewe omah merubah ngono. Aku yo ngene gak iki lho benakno dipanku keaklek aku. Ngene iku aku lali gak katokan iki. Terus sing ngene tanggaku layak paku karo mentike jek mbok gondol. Santai. ngono to. Kowe urung ndek bojo. Aku
Nanging kenapa? Iki lho lah apa? Golek sego sak pulukane mbok rewani ngeden iki lho. Woles santai. Aku nek mengingis kaya promosi pasta gigi. Lah ora ngono nang kidul punden kok ana wong playu mangun apa? Ceritane iku aku rak nguyu. Lah pen ning langgar cilik iku, delalah ana wong, aku terus bablas ngidul ning kidul punden. Rodok genengan sithik terus mara ngetan. Lah kok ana wong wedok loro mara. Aku langsung dodok. Duh, wong iki ape apa aku yo ngono. Ini iso tanpa omong tanpa protong. Dia kok mak prot ning ngarepku. Aku yo terus kene. Masa kowe gak roh aku dene kene, aku terus mengingis kene. Anakan gendruwo. Langsung katoke teles kabeh. Mantu. Lah iya, penglakon ngene dijaluki terus ya. Ora wong kene seneng nek kowe karo aku rekoso. Ora dadi pangopo. Ora masalah. Nanging abdi tosi. Santai ae. Iki ngantek esuk kowe karo aku ya. Pokoke kowe karo aku kon metu bendina lek iki kok. Ing kalenggan iki janji kowe karo aku maju sak tengahing peperangan. Ora tau entuk bebungan. Iki perkarane iki gek opo? Lah aku dhewe yo gak ngerti. Perkarane iki apa? Aku dhewe ora ngerti. Mulane aku enek ngerti sebab ya apa kok aku ora enek ngerti. Kowe iki lho ngomong apa? Gerakan topi saya bundar. Lah wong ngomongan kok olahe ra umum. Dadi senopati kudu gagah. Wah aku gagah ya kaya greh petek. Mau-maune iku lho kepiye? Yo. Omongane kok ngono le cuah. Lah aku sing rasa apa? Saben-saben Tanjung Sari. Iki Tanjung Anom. Tanjung Anom ketekan musuh sing maju mesti nomor 1 Sutarjo. Sapa? Sutresno. Saben maju perang Sutresno kalah mesti njaluk pertolongan dirimu dan diriku. Oke, Ngantek ngiler. Mesti kowe karo aku menang. lah Eling ora Kang? apa? Angger kene maju perang menang, hadiahe sing nampa mesti kowe. Aku ora tau mbok wenehi. Aku uga ora tau nampa. Lho. Lah terus sing nampa sapa? Menawa ae Sutresno. Layak saben aku ngakono karo Kanjeng Semonopati mesti jawabane wis tak wenehake. Sapa? Kanjeng Semonopati Semonopati Tanjung Anom Ludiro Sudiro Manggala Yuda Sudiro. Lah yo angger menehi hadiah nek menawa mbok tampani kowe. Aku ora tau nampa. Nek ngono aku iso dudut pawon. Piye kok? Nek Duduk pawukon. Nah, sing nampa mesti Sudiro. Sapa? Sapa mek? Sutresno. Kowe iku mandi kandhane dalang apa ora le cacah. Aku turu. Aku turu digugah dandan Dek. Aku terus dandan langes lan tak gebiyurno rai ngono ae. Lah iki sesuk iso diresiki apa ora? Ora masalah. Aku ape ngene numpak ngene terus ndodok ning protelon ngebrak aku. Mesti wong dong gembira. Duh, ana anakan gendruwo usul. Aku iso rupaku iso kaya cecap-cap bango. Ora dadi boyo pangopo? Lah iki engko nek ngresiki nganggo apa kok ora boco. Santai, Bro. Panitiane sapa? Kami tuwa. Pawa, aku engko tukono sabun lenyek.
Kaya apa? Go ngisai rai. Aku duweni kekarepan. Kepengin duweni bojo. Loro. Siji. Karo aku. Kowe loro. Ya wis aku tak golek. Aku kepengin duweni bojo. Sutresno adine Sutresno. Kuale. Sutresni adine Sutresno. Lah, aku ya iya. Lho, Kepengen duwe bojo Sutresni wis tak sirket mbiyen. aku sik Adi. Ya wis dalani engko aku tak nutupno. Kowe ku piye wong padha-padha senenge ya tidak bisu. Padha-padha senenge ya tidak bisa. Harus bisa. Ngono. Iya. Ya wis, saperjanjen. Sak perjanjian Mengko yen Sutresno iki maju perang, kalah mesti tak bedhek kalahe. jelas nek Sutresno menang kowe karo aku ra kanggo. Lah iya. Mesti kalah. Lah, nek njaluk pitulungan aku karo kowe, aku mau. Aku gelem yen didhauke kelawan Sutresni. Padha tunggal karep karo aku. Yen ngono, Ya, sap perjanjen. Yen nganti mengko Sutresno njaluk Sabiantu, jaluk Sabiantu. kowe kandha gelem waton dhauke karo Sutresni. Yen mengko menang, nek nganti aku sing digelemi Sutresni, Ya. kowe aja lara ati. Ora. Semono go aku. Yen kowe sing digelemi Sutresni, kowe tak pateni. Loh. Itu namanya menang sendiri. Kudune ngene. Apa? Kakang Candrono, Apa? lamun Setan? awake dhewe dijalui Sabiantu Sutresno, ungguling yuda Iya. diwenehi karo adine Sutresni. Ning perjanjiane awake dhewe, angger Sutresni seneng karo aku, kowe aja mangkel atimu. Ora. Kosok baline, Sutresni seneng karo kowe, kekno aku. Aja mangkel atimu. Ya salah, kowe ya ngono menang-menangan. Ya nek ngono wis perjanjianane ngene ae. Aja do gelo nek ora digelemi Sutresni. Lah, endi sing digelemi? Ya kuwi sing dadi bojone Sutresni. Deal. Nor deal. Oke, kita buka kotak berikutnya. Iki saya borok. Jebul Senopati perang saka Hargapura jaduk-jaduk. Nganti aku ora bisa ngadepi para senopati-senopati. Ya ampun, mati aku. Aja ning kono. Nek opo? Nek diteleki Raja Wali. Iki bekaka sapa? Bocah iki bentut. Memang diwong isposi dalange ta ora? Dalang sapa? Dalang kerusuhan. Wah, alah Kim iki dadi apa? Bature abang aku ireng, kowe dak ijo ah. Mretene, Aku iki Bambangan. aku yo bambangan menangan. Kowe dadi apa lek dor? Bocah iki bentut. Ngene lho aku nek nyawang kowe dandane ini sing tak pikir sitok. Apa? Ngene lho mbokku kok mentolo mangan kayane. Kaki yo goblok. Kaya ora perkara dandane, kaya iku dhuwit. Kowe ora roh nek tak telepon, aku sesuk gak mulai yo, Mas. Aku mbacot, aku ngono. Terus iya ya, gak apa-apa. Iki lho dalah apa? Kowe iki kelase dagelan. Lah wong ngundang bojo nek mamah lho. Sing ngomong mamah sapa? Mbok apa bu ngono wae. Iki gak tau ndelok KTP-ne mbok. Oh iya lek wong KTP-ne mboke ning bank terus apa dadi ora tau ning omah.
Yo gak roh, Dek. Lah wong kowe ngundangmu jarene aku sesuk ora bali yo, Mas. Lah iku rak mama. Bojoku iku jenenge Darmina. Kok iso? Dadi mah mau ora mama? Darmina. Mah untung. Mosok ana mamah kok iprik-iprik. Mama nanti le iprik-iprik. Lah kok ngundang kowe ya? Ayah. Jenengku iku Suyahman. Nek njeluk Yahman. Dadi nek ana wong akeh ya ya. Megene karo Man Yahman ngono. Aku nek nyeluk bojoku ya gak emah. Apa? Wek luwek. Lah kok iso keluwek? Trewadanane kluwek. Wonge ora gedhe ora cilik bunder kaya kluwek. Darmina kluwek. Dadi jenengmu iku sapa sing asli? Suyahman. Jenengmu Suyahman. Kowe ora samrete. Mas Am jenenge apik dhewe. Nek jenengku jelas apik. Nek ora dadi lakon ngene iki wis genah dikenal masyarakat Rokim Sanjaya. Iku rak jaman petenan lagi ana. Jenenge Rokim Sanjaya iki kowe iso ndakel, iso MC, iso nyanyi. Jenenge Rokim Sanjaya. Lah iya, Lah asline ndek ben kowe urung dadi Rokim, jenenge sapa Sam? jenengku sapa? Surono. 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 Lha iku perkarane apa kok mbok kae jeneng Surono? Waktu lahirin dekne usum paceklek aku gak iso nukokno susu. Pak aja terusno Pak, mosok barek-barek kok Surono to. Aku yo ganteng ngene Suyahman. Trayo Surono, Bos. Ora duwe susu, Terus tak mikno rono, tak kon ngemiki wong rono. Terus dadi aku ngene. Mosok tak jenakno Rokim Sanjaya. Mergo perkara gak duwe dhuwit nunut ngemikino wong. Terus tak leh jenenge Surono. Nunut susune wong rono. Nunut susune wong rono. Jengenem iku Rokim Surono. iki ngene Surono. Sampean kok melu-melu Surono. Kandhane bapakmu. Ana apa leh, Man? Jenenge dekne lah ora mogol asline. Lah sapa? Miran. Miran. Takoiran Miran lho. Bapak Ibu tepangaken nggih menika trio pelawak Surono, Suyahman, Miran. Kowe kalah. Lho. Kok kowe wis ero? Aku diomongi dalane. Oh bento iku. Lah kene Ngono ku ya aku ben ngomong sik, kok cape kowe ora ngerti aku kalangan menange. yo wis aku tak urung roh lah. Jebul senopati perang saka Hargapura jaduk-jaduk nganti aku ora sanggup ngadepi. Suyahman, kok Suyahman. Apa no? Jenenge mang sapa? Tarji. Ngene Tarji. Tarji Tun. Tosidono. Lah jaremu Tarji. Lah ya Tarji ku ndek cilik terus gede-gede dijenekno Tosidono. Tosidono. Candrono. Candrono. Mapan kebeneran aku ketemu karo kowe wong loro ing papan kene. Oh, kaya banggangan jeruk. Kaya rak libur. Kowe iki lho kalah apa menang? Yo. Mikantuk pangestumu wong loro. Menang. Kalah. Blamang aku wis ngomong ngono. Apa aku bilang? Bilang apa aku tadi? Kamu Kalah. Kalah kan? Kalah. Mula aku nganti melayu-melayu iki mah yo mergo aku kalah. Karena dia melayu-melayu, karena kalah. Makanya lu datang ke sini, Bro. Iki ketoprak apa? Udah humor. Ye, Mula aku njaluk sabiyantumu Candrono karo Tosidono yen dina iki kowe ra gelem nulungi aku bakal cilaka. oke? Kita sepakat. Aku gelem tulung-tulung karo kowe mergo aku
aku gelem mitulungi kowe. Lho, aku kena opo kok mbok tulungi? Kene lho. Lah iya kowe iki sing muni ngono kono benerno. Omonganmu mah baleni. Wis dijipuk wong mbok kon baleni. Aku gelem tulung tok kowe. Siji ya? Aku gelem nulung kowe. Lho, aku kenapa mbok tulungi? Omonganmu man suyah man, kleru. Kleru karo nggone sapa lehno Surana. Piye? Gelem pitulungan karo kowe, menehi pitulungan karo kowe. Ning ana syarat-saranane. Dadi kowe njaluk syarat. Iya. Coba kondo wae. Syarate apa? Syarate siji fotokopi kakak. Loro fotokopi KTP, telu fotokopi sertifikat tanah utawa BPKB. Terus arep bonggo apa? Jipuk Bank Mekar. Oh, loh. Aku lali. Sutresni mau lho. Oh iya, nggo jipuk Sutresni. Ketoprak kok tekan Bank Mekar barang. Kan kita bisa bisnis. Piye? Dadi kowe gelem sabiyantu aku, waton kowe tak rabekke karo Sutresni adimu. Gede cilike dina iki aku gelem sabiyantu lawan kowe yen to aku yen menang aku mbok dhauke kelawan adimu Sutresni. Piye? Yo ngene. Waton kowe bisa nggulung bandera Hargapura, kelakon kowe tak dhauke karo adiku Sutresni. Tenan lho ya? Tenan. Ubur-ubur ikane le. Apa? Sumingkir le. Ubur-ubur ikan lele. Wis dimasak entek. Aku tak melu to, Man. Iya no. Ubur-ubur ikan lele. Ijek piye? Ijek. Ya. Nek kowe kalah mundur le. Ubur-ubur ikan lele. Apa-apa kowe? Gak apa-apa. Kakang Candrono. Apa to sikono? Wis dadi kesepakatan awake dhewe. Lamun iso kulung gendera Hargapura. Undu-unduane Sutresni asline Sutresno. Sumingkir tak tantangi ya. Babo. Keparut sira. Tiwas lek kundungokno tenanan. Ben ora padha ning YouTube. Hei! Wong Hargapura. Lamun kowe senopati sing pilih apa pilih tanding. Dokten Samaladeng Jaduk Kumarukum. Iki lho Senopati Tanjongano. Jenengku Candrono, rupaku abang. Sandang penganggone abang. Ngomong bakal. Iki lho. Kan Pak. Iki sing abang. Apa sing jenenge Candrono? Serupane abang di. Candrono di. Ayo dia. Jawarne. Jak. Ketua ketoprak ya tetep Nyecak. Serupane abang jenenge Candrono, cedane Saja kaya jaduk-jaduk dhewe nantang. Kowe rupane abang Candrono. Nek Enggak. wis do kenal karo aku ya Kang ya aku ya dia. kowe sing nantang Hargapura. Kowe Apa iki mati? Apa wis bosene kowe? saja kok nyidam loro kowe. Apa? Sugih kendel. Nantang Hargapura. Apa jenenge kantil? Ya iki wong Hargapura. Oh, jaduk.
Putra oleh karo Pro. Sabar. Sabar piye? Sabar piye? Ya sik. Tunggu sik piye? Ya wis, tengok-tengok sik. Yo. Sabar. Memang lek nantang piye? Rumangsaku kenal aku diundang. Terus jebule perkara wong nantang. Aku dikeroyok wong sakmono akeh ramo diarah. Lho, ya. Kowe. Nek aku yo gak iso no. Mergo sing digoleki iki Candrono rupane abang sing mbok sapa? Candrono. Rupane Abang. Duwe ta ora? Ah, dia tidak temanku. Ya. Kowe jangan tukaran aku dolanan lagu. Entar. Sebab kok kowe sing takon maju. Nek aku sing maju, mesti aku digeceki tenan. Lho nek sampean kowe pengen gak bayaran. Hei, menang dhewe. Menangan yo. Yo menangan ketua. Ngono rembukan dhewe kira-kira. Yo, sabar. Sopo sing arep nyodos keris karo aku? Aku iki. Ora tuku dhewe jajal lah dhewe. Aku. Weteng iki dadi cilik iso. Ya. Keris iki lek kutuku malah aku mateni aku. Yo ana benere no. Napa? Samu barang-barang sing dituku. Iki kudune wong sing tuku kudu ngrasakno. Lah terus kowe tuku sosis. Mesti mbok pangan mbok rasakno. Iya. Kowe tuku kursi, mesti mbok lunggui. Lah iki tuku keris yo rasakno. Kok ngaku-ngaku kowe tuku keris iki ya? Iki sapa? Aku Candrono. Manggala Yuda nomor 2 ing Tanjung Agung. Ayo mau karo keris. Ojo muni Candrono. Hei. Mogok. Wong ireng. Menang. Raja Wali, bantu aku Raja Wali. Menang wong ireng. Yo wong kuning. Lampu nak suwek. Musuhe nek ra ombu. Ombo. Puas. Isa omong ae. Contoh piye? Yo wis ngene iki galamang. Piye? Peraturan. Piye? Kabeh menang. Ya. Sopo sing ngomong dijual tas? Ngono, dadi. Yen pati. Domplete apa melu ketoprake sapa kowe? Jare kira mau ketoprak piye? Aku kok mbok kepruki ketoprak sing paling laris iki ta lho. Ojo nyalah jenenge iki apa kok ketoprak iki? Gandeng jenenge apa? Aku moko ya mbok kepruki. Mogol lembari. Kowe aja ngaku-ngaku yen kowe mogol. Mogol iki sugih. Mogol iki duweni ketoprak sing kondang. Mogol bojone perawan. Lho, kowe kok ngaku-ngaku mogol rupamu kok diarutane ngaku-ngaku mogol. Mogol iki rupane bagus. Ngerti ora? Anjene posidone matane kok. Gawe acara kok ngono. Sing gawe peraturan bono dhewe. Yo, Wes. persiapan. Adan kowe lu pakai tenan. Ini persiapan. Ini yo. Gamen. Sapa sing ngomong? Idoni. Oke. Puas. Wes. Aku tak ngomong aku wani ngidone aku. Aduh. Ayo dong. Lu. Hei, Ikhlas
sing duwe ketoprak. Ayo. Hasil dhewe. Ayo. Ora iso no Idoni. Ayo, Idoni ben sesuk kowe rasa bayang. Mboten. Ajeng iso ning kene to, Bos. Wah niki Lho sampeyan iso ning kene iki piye? Lho, aku dadi ketoprak. Dadi ketoprak. Iya. Jane ra sampeyan ning jero to aja ning kene. Ngono. Wah niki Idoni persiapan golek wayang papat kowe. Apa? Ketoprak jeruk preng sesuk tak. Kowe lha pedhol apa? Ketoprak ngono. Lho, musuh iki aku. Musuhku ki Candrono. Ya itu Candrono iki aku. Lho iki piye terus? Piye terusane? Masa aku kurang karo bos iki. Karo. Balik ae, balik. Kau muda didarani ketoprak Wahyu Manggolo do tukaran. Yo hati yo, Cong. Sebentar iki ya. Yo hati yo, Cong. Yo. Lah ketoprak ini dapure kok ditanggap wong terus ya. Bocahku mang keterangane piye? Lah timbange kesel. Iya ya. Wis kok jombo sik. Engko nek do balik kowe diguguki. Sing baku sampean ngawat-ngawati Kodir Gantara, aku tak ambles